Wayahe. Adalah. Kena virus net TV. Kok saged? Pak RW saiki. Kena wayahe. Sampeyan ora tau nonton wong bendina tanggapan. Nggih. Estu kok kula niku. Kula sakniki enten paket ini talk show kali Sule kali Andri Stinky Net TV tiap malam harus di Jakarta. Nek pasra tanggapan. Oh, malah ngenteni longgarin jenengan niku. Nggih, alhamdulillah. Ya Allah ya Robbi. Alhamdulillah kok dengaren Gemarang nanggap wayang. Nggih ampun diece ngoten to, Mbah. Menika awal yang baik. Awal yang baik gek pantes. Sok-sok wayangan ki nggone sempit. Notone angel. Bareng ditata ten mriki ketok pantes nek nggo wayangan dasare niki lapangan anyar awake dhewe nganyari lapangan niki nggo wayangan. Elok, tepuk tangan untuk Piyayi Gemarang. Wah. Tur nuwun lho Bu Lurah. Sampeyan wis lunas. Sampun alhamdulillah. Aku ya wis. Nggih. Mula ki meng disuguhi jeruk, dang godhog, dang goreng. Sego pecel tak adahi kresek kabeh. Ajeng kene apa? Lah kok mulih nang wis ora diarep-arep apa-apa kok. Ngenteni bayar ya wis lunas, ngenteni apa-apa wis lunas. Nggih. Matur nuwun Bu Lurah. Wayangan kok eling nek aku ki ya dagelan Mediun. Ditanggap matur nuwun. Nggih. Mergo anu kok Bah, kula nyuwun prisa kalih panitia, kalih Piyayi Medion niku mergo panjenengan satu yen mboten sibuk, dua adalah anggarannya memang sangat mahal. Ngoten niku. Jere sapa? Ngono jare wong-wong niku kok. Aku saiki tak kreditke kok dagelan iki. Oleh dicicil dibayar jagung ya gelem. Pari ya gelem wong sepeda montore dilesing lho. Iya. Ben laris ya tak lesing tak kreditne ngono ae. Nek niki niku nuwun sewu. Kula guwetun tanggapan mriki. Lho, kok malah geton niku pripun? Kemurahan. Rezeki menawa saking Gusti Allah, wajib mung disyukuri to, Bang. Mila saking menika kereweleke apa-apa iki rapat apa ning ngono kuwi lho. Perkara sego pecel kok banter ram. Sarmi kuwi lho kok berani. Mbok yo engko kanggo dalang iki engko dalang yaene weni sego pecel. Engko dibungkusne. Sambel kok ruwame ning gurine saron bengak-bengok. Lah niku lek bobote panitia yang sangat tanggal jawab, sumelang yen kanca-kanca niku do kapiran ngoten lho, Pak. Sego pecele jan luar biasa, pincuke sing ngangeni. Napa? Kok cik nganggo dong jati iki luar biasa, tepuk tangan untuk masyarakat. Wah, nggih. Pincuk godhong jati pancen matuk wayangan bengi iki. Wah, jos. Kaya cemepak wae lho. Oh, sampeyan nek ten mriki niki ora mungkin arep kena lara kok daerah mriki. Sebabe? Desane enek sugih waras. Namine desa? Mriki desa Sugih Waras. Oh. Ora mungkin arep lara sampean ten mriki. Mergo ning kene enek desa Sugih Waras lho. Nggih. Daerah mriki enten melih. Napa? Enten desa sing ora ditanduri blas. Lho. Mergo tandus napa pripun? Mbran. Dadi Mbran, desa Mbran renek tanduran. Enek desa sing ora iso tuwek. Napa niku? Sebayi. Panggah bayi terus. Bayi terus. Kula cateti ten mriki. Oh, iya. Enek desa buah sing dipangan ora enak. Napa niku? Mundu. Enek desa sing ora digoreng ora diwalik. Apa? Gosong. Oh iya. Perkara diwalik gosong. Enek desa sing kena nggo adus. Napa? Nggo isuk karo sinden. Cawi. Napa niku? Bathok. Bathok enten desa mriki bathok enten. Milanipun enek desa sing bendina ki serius. Petung. Petung nggih. Petung enten mriku. Nggih. Enten desa sing bakulane cilik-cilik.
Napa? Klithik. Desa Klithik. Klithik Caruban mriko. Masyarakat mriki ayem kok, Mbak Cange. Nggih, Sampeyan leres. kok tau maca koran, ndelok TV, wong Gemarang unjuk rasa. Loh, napa nggih? Enek. Kene iki bensin larang karepmu, Hmm. beras larang karepmu, daging larang karepmu. Wong Gemarang nggak ambil pusing, artinya bersyukur diberikan bumi Gemarang, diberikan tanah Indonesia yang luar biasa ini. Wah iya nggih, subur Gemaripah. Wong kene ra tau unjuk rasa. Kula niku kulino ten pasar Sebayi mriku terus pasar Saradan petuk wong Gemarang mriki. Pripun? Wong wedok-wedok ning pasar tak tekoni. Belanja yuk. Ya Kang Kirun. Dajire daging larang. Kowe ya tuku daging. Ra mangan daging ben gak kena darah tinggi lho. Oh. Leh mutusi perkara niku gampang. Yang mriki. Arep belanja apa yuk? Jare lombok saiki sak kilo 90.000. Ya ben Kang Kirun. Lombok larang ya ora mangan pedes ben gak lara tipes. Tiang mriki syukure ngoten niku. Lah jere gula larang to yu, gula larang ya ben gak ngombe legi, gak kenek kencing Manis nggih. Sing terakhir dengi uyah sak kilo 40.000 wong kene ya gak pusing. Tuku apa yu uyah jere 40 to yu sak kilo. Ora ambil pusing Pak Kirun. Upele wong sak omah wis asik. Gilani ora malah. Iki lho sinden-sinden sami dahar niki lho. Monggo dipun dahar. Nggih. Monggo gayane diselehne. Monggo didahar upilipun monggo. Lho, asline iki jenenge syukur ngaten lho. Nggih. Kula nyuwun slendronipun. Slendro. Tak nembang cara desa sing sampean iki ya ora tau ditembangke lho. Padahal apike ram iki lho. Anu ya Mas. Langgapno ya. Sapa tak wis ngendang. Ya Allah, timbul lho iki. Lah sinten nggih niku terus kok ya. Ilang iling kok bocah kok dengi pethuke nang omah kono kaya. Ayem tentrem ing desane Pak Tani. Urip rukun bebarengan. Bangun desa sakancane Pak Tani nyambut gawe tanpa pamrih wayah esuk wis padha kiring sapine rame-rame garap sawah lan kebone pancen luhur bebudene Pak Tani kena kanggo patuladan nyambung urip saanane Pak Tani jujur tindak lan laku Elok ya. Iki monggo apik tembang iki kanggo ning desa-desa. Lah nggih kula malah nembe mireng niki lho, Pak. Niki lagune Kus Plus. Lah kok iso dilanggamne? Lho, pancene kroncong iku plus e. Oh, alah. Niki padha tunggale Pakupon omahe dara etan kulon akeh segara nyambut gawe aja sembrono mundak-mundak uripe sora langkaling kanca lho nyaut ke lho diirisi langkaling kanca dincipi yen eling kanca
bakal mukti gula Jawa rasane legi lho. Terus Kripik mlinjut dipangan asu. Awas. Arep mulya kudu mersuti. Buta ijo aja digugu. Etul jae nak jae catul jae ci. Kumpul mangan enak duwe bojo ilang siji. Niki Bojone iki. sampean garap mula kula tembang kene iki wau. Wae kula senenge kalih Abah niku mesti diparingi modal. Lah ngono iku lho. Bukan lautan hanya pendel susu. Kolam susu. Kolam susu. Wah, jenengane digugu piye akeh kok. Lah wong keseru keblasuk ya biasa to. Wong aku nek kon nembang lawas ki iso nek sing anyar-anyar ra iso tur rata apalne. Lah ngopo sebabe? Gak penak aku nek kon nembang kuwi. Heeh. Yen liwat aku kelingan Lho, niku tren. kae tau tak nggo gendaan ngono kae aku jen. Gendaan karo anake Pak Bayan mule-mule mlenthuk 3 wulan. Repe aku sing gak seneng. Piye? Cah wedok kok gelem dikek sak nggon-nggon. Tanpa bantal, tanpa kloso ora ting celkit. Lah kok gelemen cah wedok kok dilumahne sak nggon-nggon. Ayo kok tanpa bantal, tanpa kloso bayangno. Nek nelisip ora ngeneki galar. Bangsane kok. Sampe lemeng Malah sing anyar iki malah kaya ngudang bayi. Tak kintang-kintang, tak kintang-kintang, cantol cawet, cantol, cantol. Cendol dawet, Bah. Cendol dawet. Krunguku ki cantol Wah, cawet. jenengan mesti tuku bajakan kasete kok ya. Kasete kaset palsu kuwi aku. Iki dagelane ya akeh sing melu lho iki. Lho, napa nggih? Wah, kula sakniki wis tenan. Alhamdulillahirabbil alamin. Lah pripun Bapak sampean Ki Haji Sukron Suwanda? Nggih. Wis nelorkan Mas Kangko kalih panjenengan. Nggih. Pak Anom wis nelorkan Mas Mas Bayu. Bayu Haji, Mas Jatmiko, Pak Mantep, Mas Gatot, Mas Danang, Mas Alek, Mas Agung, Kang Salam, Joko Klenteng, dalang-dalang sepuh wis melahirkan generasi dalang muda. Nggih, Pak Lah, De nek Sakri nika. Pak De Sakri Adit. Lah kula dadi dagelan tuwek nek gak nyetak dagelan-dagelan nom. Akhirnya keseimbangan alam supaya Indonesia tetap ketawa pripun wong dagelan tuwek wis mati kabeh. Sampeyan roh asale Sandirono ya daerah kene iki. Napa nggih? Hadi Mulyono Menying. Hmm. Niku keng Bon Agung daerah Gemblung mriko lho. Asline nggih ki mriki lah sakniki wis sing sepuh-sepuh gek umur kula wis swidak, Paroto swidak 6, Topan swidak pira. Nggih. Apa mungkin arep tambah 40? Ya umure iso dawane ya wis karek kukur-kukur nang amben ngono. Lah Mila nggih. kula nggih tiru para dalang nuwun sewu mboten kok ngaku ora. Kalau dia tidak diberi talenta, kalau dia tidak diberi apa ki sinar, Nggih. ya gak mungkin kok iso dadi dagelan apik. Kula namung pinangka lantaran supaya ndidik dagelan-dagelan iku sing budaya. Nggih. Pai. Cak Percil nika nggih king Medion. Percil melu kula 11 tahun, Nggih. Yuda 12 tahun, Nggih. Andi TB, Klitik. Jo Klitik, Jo Kluthuk, Andi TB, Hengki. Muncul melih niki Mondol. Ora patek lucu tapi. Nggih, wingi ra lucu wingi Bah Gak teng lucu Bojonegoro. wingi. Sapa-sapa diceluke Bah. Niku Mang senene niku. Kenekaten. Bakten ya dalange nggo bintang tamu kok ora taren. Sampeyan nek butuh dagelan lucu sampeyan tekon kula. Niki pun medal melih. Sinten? Wis nampa calangan dhewe melih jenenge Slendro. Kuwi ora patek lucu kuwi. Siaran langsung jane urung mateng ning wis kebelet. Kebelet lah nek niki loro niki calon dagelan hebat. Anyar niki. Anyar niki kula jenakne pelok kali Slentrem. Adate pelok niku kali Slendro to, Bah? Ha Slendrone budal dhewe kok. Oh, alah. Mecah dhewe wis rumangsa payu. Nah, nggih. Nampa aku ora apa-apa. Aku tak nadai kula malah beneran. Nggih. Jangger enten wong calang ten kula, Pak Kirun kagem bintang tamu anu. Wah, iki mesti ngongkon dagelan-dagelan ki ora iso ya aku. Nggih. Terus
ngongkon kono ora iso, ora kono ora iso, akhire golek kula. Nah, malah tak larangi aku. Sensone metu. Sensoku malah metu. Malah alhamdulillah ning bengi iki ya tetep ora ngampek gedhe iki ning kene iki. Wis alhamdulillah lah Mbak Lurah, matur nuwun Bu. Nggih. Putrane rong syukuran lho, Kristin. Lho, lah dadi siji kali niki kok ya. Ora ya syukuran dhewe apa kuwi? Kok to, Mbah, niki dirangke antara ora iso iki rak bersih desa. Nggih. Anggota dewan ya syukuran dhewe upil apa? Nggih. Tepuk setuju? Setuju. Nggih. Syukuran dhewe sampean tak dol murahe Bu, kredit ya kredit. Apa ngene sampean tak weni panjer sik ben kan. Bah, umume sing manjeri sing nanggap. Lha kuwi sok batal. Lho, lah terus? Nek sing nanggap manjeri misale kula panjeri bareng Mas nika batal. Lah panjeri pripun nggih pun ning awake dhewe saiki kudu era milenial ki kudu punya etos baru, sistem baru. Jemput bola. Panjeri, jemput bola. Nggih. Anak nanggap panjeri bulurah nek perlu bengi ki tak panjeri. Ra ketang aku ku adol omah ngono lho. Ngono dadi iki dagelan serampatno Mas Timbul. Mangga, nggih. Yo, kene le. Lentem slendro. Iki lho Mas gawanen sampeyan kowe dalangi. Anyar iki. Sing sayo sing rukun. Contoh.
Nendi wi? Wes nyolong kendang. hop hop. Kowe kok ngangkati kendang bongkol kowe kok. Balene. Oh dagelan kok arep nyolong kendang. Mangsane Ngawur yak-yakan. ae. Oh alah nggih. Nah, Oh nganggo mic. iki sing sitoke kok bluro. Nggih sing slendro. Sing Kula pelok. Kuwi pelok. pelok, heeh, terus kae keselentem. Oh. Pokoke tak gawe jeneng gamelan kabeh. Nggih. Sumben aja kaget nenek kethuk kenong. Oh. Pokoke Mboten Mas Pelok niki jogete sae, Jos. heeh. Nek niku lho, Mas Lentem niku kaya wong ayan kok ya dijak tampil lho. Gumun aku. Kayak wong ayan pripun to? Lah, Ning juga mboten ngono. ayan, Apa? step. Lah malah parah ngono. Nggih. Kok Bebon, ayan. cekli ta. Umpama ora tak junjung ya pedhot aku engko. Nggih. Apane? Napasku to. Apa? Kan saya bereman-eman. Nggih. Preman-eman iki basa apa? Mas kok Lendrem, preman-eman? Mas. Nggih. Sampeyan wis ketok duwe bakat lucu semu luar biasa. Lucu. Nggih, Iki sampeyan lek jan, pengen Mas. sukses. Jan Mas, pupuk Nggih. cek 250-an. Lah nggih mila kula omongi. Nek tahun ngarep wis mundak lho iki. Ngene lho Mas, Kalau Mas, nggak, nggih Mas Lendam, yuk, ngeten. yuk, Jenengan yuk, lek terus tumut abahe terus, entuke nggih mung 250 ngoten niku. Nggih. Lah ngertos Mas Percil. Akhirnya metu ke ngabahe langsung kondang sukses ngoten niku. Sak nyangan 20 yuta. Oh, ngoten niku. Kowe ndang mecah dhewe, pupuk urung tak pecah ndas. Kok terus nesu iki lho ora. Lah iya. Oh, wingi Bekasi Marakas. Nggih. Nggih. Tambun kula jak. Ning Nggih. ya kuwi dagelan desa. Pripun? Pesake tenan aku ora tau numpak pesawat. Lah kok kupinge weni kapuk. Jere mbrebek jere. Pesawat mudhun iki sikile iki ngene iki. Kowe iki nyang apa to, Tem? Ngewangi ngerem. Pesawat Tapi pun desa, blas ya. banter aku ya wedi no tak rem ngene. Biasane numpak pit kan numpak pit. Papit. sepeda kae lho. Iya, heeh. Numpak pit. Nah, saiki dijajal swarane. Nah, Pelok pucung karepmu. Kula bocong. Pucung. Delok. Canomi nembang kudu apik. Nek wong kene wis kurina krungu suaraku. Oh ngaten nggih. Bocong. Pucung. Nano ya. Ngilmu iku kalakone kanthi laku Modele kaya adik sing meking. sinten Persis. lah iya. Kula jane wis mbaten lho. niku sing terok-terok kula niku kembar kula. Bah, aja dinyek lho, sing meking niku S2 lho, Bah. Lah iya. Lah iki ora S3. Napa? Stroke ngono. Mboten kula es sitoke pilek kok. Nano Kondi, Pak. lekas ya. Lekas lawan kas tegese kas nyanto sani. Iya. Mbok njajal blangkone sing meking ki dicepot ganti kopiah kuwi. Kowe kok munggah rene langsung njaluk 750 mergo ngene. Mergo iso serampat. Kaya Lah iya. saya kembar. Anu Setya budya pangegese tur angkara. kowe apa njaluk laras apa? Kula pelok. Pelok. Heeh. Lho, jaluk aku berarti. Sing njaluk dapurmu lho sapa? Lah jare Maju. jaluk pelok. Maksude Larase. aku njaluk pelok. Ngenteni to. Untumu kaya petel. Niki omahe pundi, Bah? Heh? Omahe pundi? Slentem. Rembang. Mboten kula beto, Mas. Oh, tak Omahe kuwok takon Rembang. daleme. Rembang. Kula Rembang. Oh, alah, nggih, nggih. Pesisir ler mriko. Iya wis ngerti aku wis. Jenengan tahu. ngertos goro, Eh? segoro. Ngertos. Ah nggih, mbok menawi gatel-gatel sakit adus teng mriko. Mangsamu lara ngono piye kowe? Omahe cedak segara mulane rupane kok jangkar. Jangkar apa kok kepiting kok? Ayo le. Lho, kok
kok jegok barang. Jegok piye? Dehem. Kowe iki nembang kok. Nggih. Kok dem barang kok. Sinten wonge? Apike ra nanggap. Kowe arep ditanggap. Kowe karo bulurah gak pareng mulih lho. Oh. Bulurah Jeng cipek anak. sire sapa? Arep ku seret-seretan putune. Gelem kok. Bangga men. Gelem Padake piye? kulit jero. Ora gemarang kok butuh kowe nggo apa? Gelem po nggo ganjel lemari. Ganjel lemari sak Iya. meter. Mboten kelo. Aku meng wis swara lanang. Nggih. Pelok pucung swara lanang. Suara lanang. Nek tanah kowe wong Degdaya gawe suarane sinden. Loh, apa Kudu iso? iso, kudu iso. Yo iso aku. Isone piye carane? Atut sinden. Piye? Sinden ku lho. Manut kok atut. Nggih. Maksudnya mboten Omongan rembang angel diomong. Pak Sigit yo Atut. dadine Pak Igit. maksudnya niku atut wuri handayani. Alah alah alah. Mangan rajek kae omonganmu apik men. Piye? Piye? Pamerno nek suaramu Sin- iso kaya sinden. Sinden ki kan lungguhe dengklek to. Lah dingklik. Hmm. Nek Madiun dingklik. Dingklek lungguh ngeten iki nang ngarani kula dengklek. Ya. Nggih. Ya ana. Lah Dadine kula munggah nggih kono, kudune munggah kono ndelok piye. kados sinden. Nek kaya sinden iso nyuwara kaya sinden. Nggih, Lalu- sebabe napa kok sinden suarane metune cilik? Sebabe Dalan angin diganjel, Pak. Oh iya iya iya. Dados angine mboten brobos. Brobos iya bener Oh, bener. penelitian. Angin nek brobos gedhi. Heeh. Nak diganjel cilik, Pak. Heeh. Lagi piye kok ganjel ora wi? Ganjele ngangge tungkak, Pak. Iya. nek diganjel malah cilik. Heeh. Jajal nek Lah diganjel. nggonku kowe diganjel malah bleset iki. Lah niku pun kamban. Tuwapuk. Ngomong kamban iku ngawur ae. Wis lebar sirene. Iki lucu Omongane lho, sithik ning. Yo, delok. Kok ngarep tak tapuk lambemu. Nggih, nggih, Pak. Waduh. Nggih cilik bae gedhe ora. Mergo diganjel lah ya. Kok ngarep. Sinten wangi. Ngenteni nek to. Lah. Gayane. Apik iki nek timbang sing mok jak wingi. Iya iya. Ayo. Urung-urung wis dehem. Nggonku enek lho dagelan tuwek gane mati. Karo muni makasih. Ampun to, Pak. Iya. Terus nih suara wedak sik. Delok saiki ngaso. Tengen. Heeh. Keragapan Maleh. Anang malih. Andane kok mergane mbrobos. mergo gak diganjel tungkak mau ya. Terus Graya graya Linggih. Deheme lho. Kecanda bencek. Apik aku seneng. Arep ganggu we. Kuling Lah nek ngadeg apa ora iso swara cilik. mau junjuk ngadeg. Lah cim ora munggah mudhun. Nggih. Lenggah ngadeg, lenggah ngadeg. Lah nek ngadeg apa ora iso swara cilik. Wis saged. Carane Tetep dikempit lah. ndelok.
Oh, ditarik barang. Awe-awe hati-hati. Hati-hati lho le nek mecotot. Kok kaya duwo. Lah mboten Nek enten. ngono kuwi iso Suraweda. Saged. Oh, ndelok. Waduh. Saged. Jenengan Iki kok ngapa ta, nirokne. Sik to. Seneng bangun seneng. Uuni senenge perkara mok tarik kuwi lho. Ate kaya dawa-dawa barang ra memper. Kur sak tutup padasane lah menarik kok ngampek. Iya. Oh, katok ora ana kolore diodol. Un. Lah batin lho Bah niku. Ayo. Pengen ngewangi apa ye? Aja. Iki Ngewangi mesti sesuk ning- anake sing dulu ngewangi digelandangi ngono dhewe kuwi kok. Ngewangi ning gecek sirahe. Tekan Delok. tekan ngomah mesti engko terus dienggo praktek. Mas jajali Mas. Naryo. Delok. Tarik Lho neh. dibatek neh. Aku lagi ngerti enek teknis iki ya. Iya. Genep sesasi pedhot e. Ora Mas. Waduh. Nolenganan lan ngiri. Apik ora? Jos. Lah iya. Elok luar biasa kaya nak Yarto punan. Iya. Nggih. Mulane niku Abah wau ngapusi, mboten kalih 50 asline kula. Piye? Godhog nomi mangkat kula. Apa kuwi? Godhog nomi tok. Godhog Oh, nemu. alah. Digodhogno. Lah bareng ngono kok dadi lanang suarane. Lho, lali. Oh, alah. Supe. Oh nggih, nggih. Wayahe. Weh, Dene kok anakan gedhek. ndang. Tekan ndi mau? Teko Gemarang. Dalek-dalek nyabang dangkon. Kok tale gedhi. Modelmu mok brobosno. Ora seneng karo kancane. Ora tak balekno. DM sik. Eh? Heeh, iya. Dalange yo ganggu lho. Lah kuwi iso wedokno, kuwi mbegagal iso wedokno. Lah niki pun keganjel. Apa? Moderne. Oh. Ampun diomongi mriki niki anyep angger napa jenenge mbrobos angger ngentut sithik ngoten niku ganjelane ucul, Pak. Oh. Ampun diganggu. Sesuk lem Alteco. Alteco yo ora iso. Tiwas-tiwas digagak Ucul neh. Lah niki dibuka. Jebul lane Cangkeme apik. Amo ngimpi Malah kaya ambulan kowe. lah tinggal dolanan kok Pak. Aja Tut. Aja lho kok sampe Tut. Toti sapa kuwi ora? Kowe jeneng asline Putut e. Walah. Tak ganti pelok aja Tut. Kleruane Mas Glendreng. Alah. Tiwas-tiwas digagas jebulane amung ngimpi Wedok. Aku nyanyi Umi kok malah. Kawit mau dilirak, lirik ae aku. Sapa? Niki lho
Oh, Afifah napa sinten? Oh, Umi Afifah. Nggih. Kowe nglirik kowe iki gila. Saya sering bertemu sama. Oh iya. Sering ketemu. Loh. Neng ndi? YouTube, Pak. Oh. Oh, nonton to kuwi. Nggih. Nonton kok bertemu ora. Nggih. Nggih. Wedok. Bos dikepet tok. Modelmu ganjelane mbok jabut. Lali. Selentik apa konggure. Lali aku rong tak. Dijabut kok ganjelan padasan. Mong tujune wong liyaten padha Sak langgame kene mudhun. lanang nggih, Mbah. Lanang karepmu wedok karepmu. Aku ora wani ngarani wong 250. Mboten 250 godhokno mie mangkat. Ya. Impen kudek bengi kae kathek kaya yen tenan-tenano katamu neng kono kae welo-welo sik padha gembira. Jiwane bareng hilir nganti wakah tangi mong tujune ora kuwatir yen ana sing ngerti. Nun sewu, Bah. Nggih. Napa Pak Wakil Bupati lenggah? Wah, rawuh. Wah, alhamdulillah. Mangke badhe menika diaturi minggat. Wah, inggih Bapak Hari Puryanto, matur nuwun. Nggih, Mesti mirsani niku pendemen utawa penggemar wayang kulit sejati kok. Ah, nggih, leres. Nggih. Matur nuwun Pak Wakil Bupati. Lah ngapa? Saderenge kula kan matur nuwun riyen. Lah arep diparingi apa? Mbok menawa, Pak. Oh iya. Bocah iki. Iya, nyemu. Nyemu. Matur nuwun sing Nyemu. timbangane Pak Riwur kesupen mengke ngoten. Wedok. Pas nis. Jarine wong padha Niki nggih pun kula lepas. Pripun? Pelok kali Slentem niki wis nampa calangan king dalang-dalang. Tanggal pira le ning Blitar le? Teng Malang, tanggal 28. 28 ten Malang. Pun Nggih. dereke dalang Malang, Nggih. Blitar. Lah ngoten ngejope liwat Abahe napa langsung jenengan? Aku mah nderek Makelar. Edan piye? Wah.
Aku ya nyatut. Padha malah nemen kuwi ora. Isikas. Syukur nggih. Ah. Mboten estu menghubungi sinten? Mengke nomor teleponnya ana. Pokoke menghubungi nomor di bawah ini. Sing penting ki leh nyambut gawe sing ngati-ngati. Leres. Paugeran saking nggen kula Nggih. aja saru sing semu. Oh, nggih leres. Aja saru sing semu, aja vulgar. Tapi sing segar. Wah, Sing iya. penting ning dhuwur panggung tata krama sopan santun dinggo karo dalang tetep ngajeni. Nah, nggih. Mergo arep piye kuwi Kiai Dalang aja nungkak krama. Ning lare-lare pokoknya nek enten dagelan sing kirane nasar berarti ora jebolan keteka padepokan seni kirun. Oh, ngoten nggih. Paugerane kathah ngene. Iki sing alhamdulillah sakniki wis bodho payu laris alhamdulillah. Nggih. Mobile bodho anyar-anyar omah. Niki lambek pirang dina empun nyicil lho. Sinten? Lho niki kula lepas entuk tanggapan 5 dina wis tuku ban tok. Nyicil. Oh, nyicil. Nyicil kok ban lho ora. Penting gak nyicil. Oh, iya. Ngeyel kok. Monggo Pak Wakil Nggih, Bupati. ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Hari Wuryanto, monggo kula aturi pinarak dhateng pepanggungan, kula nyuwun mewakili warga masyarakat ing Gemarang. Wah, nggih. Kanjeng monggo. Nggih, monggo. Mas. Jebul kae Langkung rumiyin kula nyuwun dumateng para pamriksa sedaya gandeng Bapak Hari Wuryanto kepareng kempal manunggaling kawula Gusti wonten Gemarang, tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati. Nggih. Amin. Menika siaran, mangke siaran tunda, namun malam ini live streaming YouTube, Nggih. siaran Sakti TV. Nggih. Monggo, Kang Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirrabbilalamin. Sholatu ala asrofil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain ba'du. Ingkang kula hormati Mas Dewan Kersan Rawuh nika Pak Anang kula. Oh Mas Anang, Mas Anang rawuh. Ingkang kula hormati Muspika Kecamatan Gemarang, Pak Camat komplit. Pak dan Ramil ingkang rawuh, Nggih, Pak Camat Wakil nggih. ngendikanipun gerah Oh, nggih. bakdo saking tindak taman mini. Oh, Wah, keselen, kekeselen. Mboten teng mriku mirsani rock mini ngoten dados terus Oh, nggih. gerah. Iya. Ten Taman ini mirsani rock. Rock mini. Nah, ngoten niki. Terus greges. Lah nggih terus ngreges niku. Pak Kapolsek, Pak Nggih. Kapolsek. Pak Kapolsek Wakil. Wakil. Nggih. Pak Lurah Kecamatan Gerangan Gemarang Rawuh. rawuh niki Bu Lurah nggih rawuh ae. Nggih, pokoke Pak Lurah, Bu Lurah sekecamatan Gemarang rawuh sedaya. Para Monggo-monggo, sesepuh ingkang pin bodho sepuh wayangan dewi-dewi. ingkang kula hormati wabil khusus Bu Lurah Gemarang matur suwun undanganipun Pak Dalang keluarga besar saking Madangkara. Madangkara. Nggih. Lan Iki sedaya krawitane mawon. sae kok, Pak Nggih. Wakil, madang karepmu ora karepmu. Madangkara. Sedaya masyarakat wonten ing Gemarang Nggih, lan Abah Kirun nggih, siap. sepindah munjukaken syukur alhamdulillah wonten ing dalu menika saged silaturahim wonten ing dusun Gemarang kanthi mboten wonten alangan setunggal punapa. Nggih. Sepindah dalem matur selamat kagem Desa Gemarang ngawontenaken bersih dusun mugi-mugi kleresan menika tahun baru Hijriah 1441 mugi-mugi sedaya masyarakat khususipun dusun Gemarang hijrah yang sudah baik menjadi lebih baik lagi. Amin, amin. Nggih. Sing Pembangunanipun loro nggih dadi ngoten, waras. nggih. Pembangunanipun nggih ngaten ingkang sampun sae hijrah lebih sae malih. Ngaten nggih. Ingkang dalem suwun dusun Gemarang tansah maju jaya kados visi misinipun pemerintah Kabupaten Madiun. Nggih, ingkang sampun dilaksanakaken oleh Desa Gemarang. Nggih menika Kabupaten Madiun yang aman, mandiri, sejahtera dan berakhlak. Insya Allah niki sampun dilaksanakan oleh Desa
Gemarang. Matur suwun Bu Lurah. Ini sudah mendukung penuh program dari pemerintah Kabupaten Madiun. Ini yang kita harapkan, dan alhamdulillah juga Kabupaten Madiun sudah mencanangkan Kabupaten Madiun Kampung Pesilat, khususnya yang sudah mencanangkan Kecamatan Kampung Pesilat, Kecamatan Gemarang nih kok. Ini tepuk tangan untuk Kecamatan Gemarang. Ini yang perlu kita apresiasi. Sekali lagi, matur suwun termasuk kegiatan yang ada di Desa Gemarang ini. Yang perlu Dalem sampaikan. Kemudian mumpung dereng niki Dalem, karena pada hari ini kita berbelasungkawa Bapak Presiden kita yang ketiga kita sampun kapundhut. Nyuwun hidayah fatil kahipun nggih. Sedaya mawon mugi-mugi Pak Habibie dipun ampuni dosanya, diterima amalnya dan ditempatkan di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya kan aku Matur suwun, mugi-mugi doa panjenengan bisa menghantarkan beliaunya ke sisi Allah SWT. Amin. Pak Cahyo, iya, nyuwun pangapunten amargi napa niku sampun 1 bulan ini Mas Cahyo dateng Madiun niku nyatu mae Madiun. Nggih. Dalang Karanganyar Solo tapi omah-omah Madiun. Jeng ben ngedelek melih ten Driyareja mriku. Nggih. Kalian sepindah pengumuman mangke tanggal 26 Oktober. Nggih. Mangke dateng Kecamatan Sawahan. Sawahan. Mboten damel dagelan, Mas. Lah dagelane niki mengke. Nggih. Alhamdulillah nggih. 250. Lah nggih. Nggih, Pak Wabub, kula niki ngaturi Mas Hariwur. Nggih. Jar ngaturi Pak Wabub sok kaku, kula aku ya nyuwun pangapunten. Nggih. Mas enom kok tak Nggih. juri Bapak. Nggih Mas mawon, jan niki mboten enom niki pun Lah iya. Nggih. Mas malah alhamdulillah Gemarang luar biasa niki. Amin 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 lurah-lurah rawuh sedaya matur nuwun nggih. Nggih, saya mohon mudah-mudahan dengan bersih desa ini sesuai dengan harapan Bu Lurah, Dusun Gemarang, Guyub Rukun, dan saya minta khususnya kecamatan yang ada di desa yang ada di Kecamatan Gemarang, dan insya Allah nanti akan melaksanakan Pilkades serentak yang akan dilaksanakan nanti tanggal 16 Oktober. Saya mohon sama-sama kita jaga dan kita sukseskan, tetap kondusif, Gunakan hak pilih sebaik-baiknya. baik-baiknya. Kalau jadi kita harus belajar berdemokrasi yang baik. Siapa yang terpilih itu adalah pilihan rakyat. Rakyat yang harus didukung. Semuanya baik yang memilih maupun yang tidak. Jadi sekali lagi saya mohon dukungan dari seluruh masyarakat yang ada di Kecamatan Gemarang. Mudah-mudahan kesuksesan untuk Pilkades serentak khususnya di Kabupaten Madiun nanti bisa terlaksana dengan baik dan bisa mewujudkan Kabupaten Madiun yang aman, yang mandiri, yang sejahtera dan berakhlak. Ngaten nggih. Mbok pilih makaten ingkang saged dalem maturaken wonten ing dalu menika, monggo kita sami-sami nyengkuyung napa ingkang sampun diprogramaken kalih pemerintah Kabupaten Madiun melalui pemerintah desa. Amin. Kalau ada hal-hal yang mungkin masih belum bisa disalurkan melalui lembaga-lembaga yang ada di desa. Sampun sidik-sidik demo niku pun zaman kuno niku istilahnya. Kuno niku. Gemarang nggih mboten nate demo. Ini yang kita harapkan kondusif dumateng masyarakat khususipun wonten ing Dusun Gemarang. Alhamdulillah niki wonten Gemarang sampun wonten wakil putranipun Bu Lurah niki bisa memberi bisa digunakan untuk bisa menyampaikan aspirasi seluruh masyarakat. Insya Allah beliaunya bisa mewakili panjenengan dalam rangka meningkatkan kesejahteraan masyarakat yang ada di Desa Gemarang ini.
Ngaten Nggih, Pak Cahyo, nggih. matur suwun, Nggih. kirang langkungipun dalem nyuwun pangapunten. Nggih. Sekali lagi selamat untuk Desa Gemarang. Mugi-mugi sesuai ingkang yang diharapkan, maju, sejahtera. Ini yang kami harapkan seluruh masyarakat yang ada di Desa Gemarang. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sepisan malih nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Hari Muryanto. Pak Wakil Bupati suwun-suwun. Mas Lentem arep matur apa mau? Mas Nggih, Lentem. alhamdulillah matur nuwun Pak Wabub, matur nuwun nggih. Nggih, slendro Mas, slendro Mas. Nggih. Nggih. Lumbung desa Atane padha pangarya. Umi maju karo abahe nduk. Karo ibune Bu Kesi ya. Kancani Mbak Umi. Sinden di atas enggak apa-apa. Iya, iya. Jembar kok kene. Ayo, nggih. Umi Bu Kesi ketambahan. Sinten iki, Mbah? Mbak Dina saking Madiun. Oh, nggih Mbak Dina. Buka salahmu teko keri ora tekono. Anu nendi ke? Ha, pancatane. Ui, wangel kono. Ora tekono. Nggih. Alhamdulillah. Sekali-kali sing wedok ning dhuwur dagelane lanang nang isor. Wong lanang njaluk ning dhuwur terus. Ratek ngulon, Nduk. Ya wis kono. Awake dhewe lungguh. Aja ngaling-ngaling. Mbak Yu Cangik, Mbak Yu Limbo. Nggih, kita pangan. Nggih. Nika kula putu pernahipun kali Abah Kiro. Putune kira. Lah kula sewanteng bagi mboten nate panggil jenengan. Nggih, benten griyane. Oh, ngaten. Nggih. Jenengan daleme pundi? Madiun. Pundi? Kota. Madiun. Kota. Nggih. Kalih gudhe pundine? Lho. Gode iki wis Nika- tutup. Tutup. Mboten perkara Gode tutupe. jiwan tutup, Muneng wis tutup. Oh, alah nggih. Ngalih ning isor lampu ning dalan-dalan kuwi lho. Nggih, Mbak Dina, nggih. Nggih. Nggih, mekaten. Niki tetanggane Yogi. Oh, alah mriko cedak rumah sakit mriko. Nggih. Leres. Alah nggih. Tanggane dagelan Yogi. Dalang kok dagelan ora. Oh, saiki Nggih. dagel terus. Nggih. Niki kesempatan yang luar biasa jenengan bertiga kula duetke nggih. Alhamdulillah nggih, matur nggih. sembah nuwun. Niki Umi Hafifah. Bu Umi Habibah. Dina. mundur rene genten Bu Kesi sing tengah. Mboten napa-napa, Bah. Nggih. Kula kan yen ngeten iki kesempatan kangge para waranggana ingkang Enggak, ya padha karo aku, Nduk. Nggih. Kowe kesempatan sing nom. Lah nggih, Bah. Tapi arep mboten piye napa-napa. arep piye iki babon iki mambune tengah merko ngengkremi iki kok tengah. Monggo Ibu. Nggih. Sampun to mriki Sampun mboten napa-napa. Jenengan mriki mawon Mbak Dina, lek kalih Bu Kesi kula pun kulino nyawang lah. Nggih, cedak kulino nggih. Monggo-monggo Mbak Yu penyanyi tenan mriki mboten napa-napa. Kula tak mriki pinggir. Oh, golek anu kowe ndang mudaro aku ya wis waleh nyawang. Aku tak ganti nyawang sinden. Mboten napa-napa Mbak Yu. Monggo bojo kula benang sal vitamin Mbak Yu. Ayah. Ketoke muni ngono dadane mengkap-mengkap kuwi ayo. Yo ya ora Pak. Cie. Lho aku ki wis rumangsane yen aku wis tuwa anakku papat, Pak. Iki ngene iki minangka entuk kanca anyar waranggana anyar. Kula sapa ngerti kok serawong karo kanca-kanca Madangkara. Iso gabung karo kanca-kanca Madangkara. Lah ngaten to, Mbak Nggih, Yu. alhamdulillah. Pancen ya ayune kaya ngene lho bojoku lirak-lirik. Ah, iya. Niku Aku bayangane lek Mbak Dina melu tenan gek lingguhe pinggir dhewe cedakku kene terus aku piye aku ya. Aku semaput. Bu Kesi salam sih. Ora apa-apa, Kes, nyawange ora apa-apa sing penting teko omah utuh. Ning dene beda ya gieceken sirahe. Nggih, Iya, Bu. saderengipun caos panglipur kula badhe ngaturaken salam panuwun kunjuk dumateng Ibu Kepala Desa Gemarang. Matur suwun kunjuk dumateng para sesepuh pinisepuh dusun mriki. Nggih. Matur nuwun kunjuk dumateng Bapak Wakil Bupati minangka tiyang sepuh kula wonten Madiun mriki, Pak Hari Wuryanto. Nggih. Ingkang kaping sekawan matur nuwun kunjuk dumateng sedaya kemawon
warga ageng masyarakat Gemarang ingkang dalu menika tumplek-blek mirsani wayang wonten ing lapangan mriki. Nggih. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Bu. Dene dalu menika kula, kanca-kanca lan bojo kula sing ganteng dhewe sampun panjenengan percaya nglipur warga ageng wonten ing Gemarang mriki. Saking rejeki, Bu, ingkang panjenengan paringaken lumantar pagelaran dalu menika, kula nderek ndedonga mugi-mugi warga ageng Gemarang tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Keselamatan donya prapteng akhir. Amin. Dene taun ngajeng Gemarang rezekinipun tambah, penghasilanipun tambah. Sampun kesupen nanggap wayang malih nggih Bu Lurah. Amin. Matur nuwun. Matur nuwun sak katuran malih dinten 7 pekenan Kang. Iya. Kaleresipun nggih menika dinten Kemis Legi mila dipun Gusti Allah paringana kawilujengan sak ngajeng sak pawingkingipun. Wis. Sakaturan malih inggih gadah kacan Lurah Suprapti sak keluarga lan warga masyarakat Gemarang kajatipun bersih desa. Mugi-mugi desanipun sampun dipun bersih Gusti Allah paringana kawilujengan sak ngajeng sak pawingkingipun. Sakaturan malih dinten 7 pecelan bantal. Wis. Berkate gak didum. Amin amin. Umi genti omong, Nduk, saisa-isamu. Ayo. Sinden mulai viral kok ya ora iso omong. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Salam. Iki kaya lurah lagi dipilih kan. Cah lugu. Kaya lurah anyaran. Terus piye? Terus Wilujeng dalu konjuk dumateng sedaya kemawon. Kula minangka wakilipun rencang-rencang pengrawit, wakilipun ibu-ibu waranggana, lan wakilipun Pak Dalang ingkang bagus dhewe. Ora usah ngono melu-melu bukesi dadakan. Terus Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. nggih. Ben kae swara apa? Oh, kena suara motor. Ayo nonton montore mlaku. Dot tau ah. Kae suara apa? Nggih. Kena suarane motor. Ayo Duk, terus. Terus piye? Kagem masyarakat Gemarang. Kagem masyarakat Gemarang, Kula dongaaken. kula dongaaken Mugi-mugi pinaringan hayu rahayu. pinaringan hayu rahayu. Katentreman lahir batin, keselamatan dunya prapting akhir, sedaya mirah sandang boga lan sedayanipun manggya lan raharja salami-laminya. Ngono. Amin. Piye iki, Bah? Piye, Bah? Ya kon ngomong dhewe timbangan kene nerokne angel. Ya bener amin. Aku suarane Umi iki nang YouTube bareng tak deloki kaya pengumuman nang masjid ki lho. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah kapundhut kanthi sukses ngono kae. Dadi suarane kaya pengumuman wong mati nang langgar kae. Heeh. Kundur wonten pengayuning Gusti kanthi sukses. Nggih. Terus lho, wis. Bu Lurah. Kagem Bu Lurah, Mugi-mugi. mugi-mugi Terus terus omong dhewe ora. Ayo. mugi-mugi pinaringan panjang yuswa. Amin. Durga mendak kala sirna. Waduh, ya. Durga ki apa? Mboten ngertos. Alah. Pokoke angger aja bener lho. Heeh. Terus Durga mendak kala sirna yuwana basuki. Sampun. weh. Bu Lurah, Bu Lurah, nyuwun pangestu. nyun pangestu. Mugi-mugi Mugi-mugi kula dados sinden kondang, kula dados sinden kondang. kados Bu Kesi. Kados Bu Kesi. Nggih. Mugi-mugi Mugi-mugi mugi rahayu. Ijo. Malah ijo. Ayo. Nembang saiki, ya, Nduk. nggih, Pak. Sampean karo ibumu, Kesi. Dalem, Mbah. Sesuk mulai matur buke nang omah ya. Gelungamu cilikno sithik. Gak sesuai karo mustakamu ngono. Cahe cilik gelungane kegeden kaya arep geblak kae. Nggih. Kaya Bocah ki nek polos kuwi besok ditari sing lanang. Piye, Dik? Ya sak karepmu.
Apa masuk nek wis lulus tenan dadi mantan Dik. Ayo kose. Ayo lho Dik kene ndang to. Pasrah. Kaya pasrah. Engko bareng wis bar piye Dek mau ger mbokmu. Nggih. Yo nembang saiki langgam ngimpi bertiga nggih. Mbak Dina siap nggih? Nggih, mangke nyuwun nomor HP-ne nggih. Asik. Lah ana nomormu Di nomor HP wong kowe ya ora ndek HP. Ben ngubungi wong ndi ngono. Yo anake sik. Yo. Nah ngoten kula nggih nyuwun nomore Bu Kesi mangke. Nggih apa? Ha nggih ben padha ngono lho, Pak. Luluh. HP ra tau enek pulsane ya. Masa niku Bu Kesi mboten waleh nyawang dalang lho. Piye, Bu? Kala-kala nyawang dagelan ngeten iki. Jane nggih kok Mas. Kula jane lek kon milih ngoten dalang kalih dagelan pilih dagelan kok. Ya nek sing nyawang nom Mas ngene iki. Telok kalih Mas Lentem niku ya Allah manise piyayek kaya ngono ya Dadi Allah. kowe nuwun sewu dirabi dalang mung pengen dirabi tukang saron. Nggih. Ya ampun tukang dagelan tukang saron penerus. Sing meking iki wis. Wih, gila-gila sing meking. Jan persis sing meking. Meking lah kok tukange rupane mek kaya tukang iki nuwun sewu lho. Dene seneng Nduk, dibadani. Nduk. Kes karo kowe Mas Dina. Cange. Tukang peking kok iso persis kuwi. Iki apa mbokmu genggek? Weh, Akoni lho. Lah ndek anak karo kae. Terus kowe kuwi sing nakal pakmu apa mbokmu ngono to? Kae omahe ndi to? Omahmu ndi to Mas kuwi? Klaten. Cedhak lho karo omahmu. Kowe iki mongko mbluro, kok pakmu iso trukukan teko Klaten. Terus ninggal kae ki piye ngono lho kuwi. nitik lucune, Bah. Heeh. Niku bapake niku ketoke nggih pelawak niku. Pelawak. Nggih, king Medion ketoke nggih. Sinten? Mosok raine kaya aku ya. Ya ora ae lah. Masa doyan genggek ngono. Aku nek genggek. Bangsaku kok iso tukang peking kok meh padha karo iki sing nakal ki pakmu apa mbokmu ngono to lho. Aku kok ayo bawa dimulai teko mbok Ngriki sing senior, sing junior sik. Ya, Umi. Heeh, Umi. Ngambara ing ngawang awang langut bebasan tanpa tepi. Saiki nyuwun prisa men sampean percaya, bapak-bapak ibu-ibu ngono ta. Bapak-bapak, ibu-ibu, Suwanten kula sae napa awon? swanten kula sae napa awon? Sauri. Sae napa sae? Bah kaya jenazah malah ora. Ngenteni keluargane sing adoh. Nggih, Bu Lurah ya. Bu Lurah, Suwanten kula pripun? swanten kula pripun? Nah, piye Bu Lurah piye? Sae. Heeh. Terus ngene, ana sampah ketewer-tewer. Ana sampah ketewer-tewer. Bu Lurah Bu Lurah, nyuwun sawer. nyuwun sawer. Jak dadi kere kok gelem ora. Nah, salaring kas, yo. Yo. Nara besing mega mendung. Oh, Mbak Dina, yo. nyibar ngiteri jagat
Hop, Bu Kesi. Ayo. Ah, mbok-mbokane iki, ayo. Gonku ki enek sinden. Pripun? Mike iki keciliken volumene. Lah nyekel mike alon-alon ngene iki. Bareng digedhekne ndelalah pas ngantuk. Terus? Kena irung. Kula benjing lek tuwek nggih ngoten niku lho, Bah. Kowe tuwekku ya ora ngene iki, Nduk, paling ya kaya Yuwarti kae. Karo dalang rong dibayari susui. Lah ketertiban lek kuwi ora. Ya Om, entekno Om. Ya. Katungkul ngumbar gagasan. Hop, terokno cengkoke Bu Kesi. Ya Bu, anakmu benerokne. Nek iso tenan, jos tenan, berarti ya istimewa Umi. Ayo. Tak isa sangoni lho, Pak. Oke, tak silene Bakirun. Ayo. Aku tak silene buluran. Mulek ya to. Sewengi mulek. Ayo, katene Om, cengkoke Om. Satemah kinawa ngimpi. Paham Om? Paham? Paham, Pak. Iso nirokke? Insyaallah. Lah iso 100.000. Nggih, Ayo, Pak. jajal. Lah. Bismillah sik, ben ora kleru. Bismillahirrahmanirrahim. Ngopo sikilmu kuwi? Sikilmu ngopo? Gedruk bumi ping 3. Lah wong desa ya ngono ki neng ndi jedruk lemah ping 3 kok. Lah lekku kae jeng arep budal lunga adon jedruk lemah ping 3 lali ndeleh arit. Cerat ngono. Pedhot sikile. Sik kelingan sik kaya Bu Kesi. Nggih, Pak. Ayo. Satemah kinawa ngimpi. Luar biasa, tepuk tangan untuk Umi Hafifah. Elok. Suaramu top, Nduk. Jos. Omong engko lali. Langsung Nduk, Umi, suaramu apik. Aku janji piye? 100.000 Lek ngopo? nek kula saged. Iya, ning bengi-bengi cah wedok ya ora ilok nyekel dhuwit ya. Nggih, Apa nek sik cilik, sik SMA to? Nggih, Pak. Lah kuwi ra ilok, saru ngono lho ya. Nggih, Pak. Malah wong tuwek ki nek ngomongi arep nyangoni ra sida ki malah anu apa ki kalong rezekine seminggu. Aduh nyilih Bu Kesi nyilih. Jukuk dompet sik aku nganti kalong rezekiku. Kalong rezekimu tenan kok. Nggih, sawahku ora sida kebayar. Kok dadak bocah cilik pecik lugue diapusi. Iya. Aku moh kaya dalangmu ae. Iya. Dalange wis aku susuk 75, Nduk. Ora sembodok njaluk susuk ora. Aku susuk swidak wis anu. Nyah iki kok aku, Nduk, 100. Ya, baik. No. Abahe pira kuwi? Sok nek aku ndek gawe balekno. Oh, lain cimane kaya. Matur Nduk, nuwun nggih, Pak. Iya, Nduk. diparingi abahe pira? 100, Pak. Ki pira? 100. Pak Cahya karo abahe Sugenti. Jujur wae, Sugenti. Abah. Sugih apa to? Nggih. Dadi lek Pak Cahya 100, Pak abahe 100 berarti pantes ora ngono iki. Mboten, Pak. Mergo sugih sapa? Abah. Ah iya nya 100 wis. Ya matur abahe, Pak, Mbah mboten pantes. Ndang ngene. Ya, ndang. Ndang. Piye?
Piye kok mau balekne rene iki piye kuwi gawe dalange lho. Aku mung 100, gak pantes. Nggih. Heh? Nggih. Ya ben nduk wong wis tuwek ora pantes. Wong ora pantes ya ora apa-apa. Wong dijak nyauri putune kok ya angel ora nyangoni. tanggung kok aku ngono. Lah wong nang kene separuh hargae. Iya. Apik iki, saya bengi kok saya sing delok kok saya ngasek-ngasek. Lah nggih, nggih. Wong kene iki senengane ndelok nanggap ora. Nggih. Lah niki urunan kok Mbah Yai mriki. Alhamdulillah. Swadaya kok ya. Nggih. Nggih. Siap. Nggih. Yo Umi sik sing buka. Mbak sik, Mbak Dina nggih sing buka. Nggih, jenengan mboten perlu nyengkokne Bukesi, nerokne cek Bukesi mboten nggih. Nggih, dhuwit kula pun telas nggih. Nggih. Bukesi, ya. Umi. Mbak Dina, ya. Nggih. Mbah, Nggih. niki genduk Umi niki, Heeh. suwantene sae. Niki mboten keturunan seniman. Keturunan apa? Lho, tegesene selain Dudu seniman. seniman. Nggih. Saking Lah mang dangu piyambak niki. bapak ibu nyambut gawe apa ta, Nduk? Setunggal-setunggal mawon, Bah. Mang jumeneng to, Mbah, mang kancane niki lho. Ora iso dirangkul. Sakne putune niki mang ngajari nyambut damel. Iya. Pake kerja apa, Nok? Bapak kerja apa? Mang bedhek riyen, Bah. Nggih. Kan ngeramal Cek lho, Pak. Hmm. Jenengan kan Nggih. Aku ya dudu tanggane, dudu apa niku. Pakmu guru, Sanes, Bah. petani, Sanes. pedagang, Sanes, Bah. wira swasta. Sanes, Bah. Pakmu apa stroke? Mboten, Lah kok Bah. gak kerja blas iki lho. Lah pake kerja apa to, Nok? Tukang cat. Yuh, tukang cat. Hmm. Pake tukang kucing. Hmm. Cet. Cat kok kucing dulu. Cat kira kucing to. Waduh, ngerti Inggris rek ae. tulisane padha. Tukang ahli cat. Tukang cat. Lah Nggih, Pak. mboke. Mang bedhek riyen, Bah. Pedagang. Bisa Petani. jadi. Wah, bisa Pedagang. jadi.
Pedagang. Sanes, Bah. Petani. Sanes, Bah. Guru. Sanes, Bah. Penari. Sanes, Bah. Mbokmu kerja apa? Bakul kerupuk. Oh. Kuwi enek hubungane antara cat karo kerupuk. Kok iso? Hubungane napa? Mula nek kerupuk produksine mboke iki rupane warna-warni mergo sakrunge digoreng dicet pake. Iya. Terima kasih untuk bahan ya wis. Omahe ndi, Nduk? Daleme ndi, No? Kula saking Pulung Ponorogo, Bah. Pulung tanggane Sri Atin biyen. Apane plunturan, singgahan, sugihan? Yen kula pas pulunge. Pulunge. Nggih. Oh, jek akeh pelem kono. Kathah, Bah. Cengkeh jek akeh. Kathah. Ya wis. Nggih, Bah. Atur nuwun ya, Nduk. Nggih, Bah. Pulung ke Ponorogo munggah rono. Ngono. Kang minyak kayu putih pinggir dalan ke ya. Nggih, Bah. Kaya cek ditandur. Nggih, Bah. Ya wis. Men kae swara apa? Swara motor nah swara. Piye kowe bodho maju pecicilan lungguh sik, Nduk. Di Umi. Apa? Cantik ya. Apa? Kelas pinten niku? Piye. Kowe kelas pira to, Nok? Kelas pira, Nduk? Kelas tunggal SMKI, Bah. SMKI Solo SMKI. Lah kowe kok arep ngarah cah SMKI? Rupamu kaya boton tah. Ora pantes nek karo kowe, pantese karo aku. Iya. Alah apa Tukang peking. Apa meneh tukang peking iki? Maksudnya saumuran ngoten lho. Masa sak pipi-pipine barangke goplem ngono lho. Bah ampun dinyak lho, Bah. Niku kok S2 rampung bakal arep mencalonkan diri sebagai Bupati Klaten. Niku. Arep nata seniman-seniman Klaten niku calone. Kuwi arep nyalonke Bupati Klaten. Nggih, pun kondang teng mriku. Sing nyalone apa picek apa piye? Mangsaku kok ngeyel iki lho. Oh, kok ngeyel mangsaku ngono. Kowe nyapa? Umpami mbok menawa, Pak. Umpami kok mbok menawa. Upami mbok menawa ki omonganmu ra jelas. Lho, Pak. Lirak. Umi ta? Nggih, lirak. Umi kar Masir. Nggih. Nah aku dadi wong tuane tak setrakne tak kei Papua apa di kono. Prabu. Lah kok jenengan cetak wong lirak-lirik lho, Pak. Lho. Lah kowe ngelirik kowe iki gila lho. Apa putusane ning Dina? Din nek calon ki ngesir iki kudune piye? Oh, ana syarate lho, Mas. Lah, rungokno Sik. syarate. Sampean berdua lah seneng karo bismillah. Umi. Yo ora syukur seneng tapi ana syarate mau di Umi wis bisik-bisik karo aku. Syarate piye? Syarate ki angger iso nangis karo guyu ning ngono artine. Iki tek kaya dagelan luawas ngono to. Nggih. Kajenge to ora. Modele. Kudune iso nangis karo guyu. Iso nangis karo guyu ning sing ana artine. Oke, Rene. Iso ora? Iso. Sapa ora? Iso. Boyong Umi, waton iso nangis karo guyu enek syarate. Demi Umi aku rela melakukan apa saja. Alah. Tukang peking kok. Kowe iki ya demi ra gablek apa-apa kuwi kok dadak. Sik diawali nangis karo guyu. Nangis sik. Langsung. Ate kaya tukang peking karipan model. Guyu. Guyu kekelen bar menang remi kowe nang nangis. Ah, ketelatan bis kowe. Ayo. Apa sebabe kowe guyu? Kula Kowe nangis. Kula nangis niku ngelingi perjuangane para pahlawan, Mbah. Oh, saurunge merdeka. Sebelum merdeka saya membaca sejarah bahwa untuk memperjuangkan bangsa Indonesia dilakukan tumpah darah di seluruh tanah air. Wah, oke. Kok kowe guyu? Saniki bangsa Indonesia sampun merdeka, kula bangga. Rakyate makmur, negarane saya maju, bersatu padu. Malam hari ini contohnya di Gemarang ini mewujudkan NKRI harga mati. Oke. Mundur. Wis sida melu ora? Sida apa ora? Iya, so, Pak. Arep nglamar Umi Kalsum. Mbok menawi Pupung ke enek sing pamit lho, ya. pamit pripun? Lho tegese kanca enek sing pamit dadi kowe gajuli ngono keteni. Ngoten. Heeh, yo. Nangis sik. Di Umi. Oh, sik tongko ae. Urung wayahe kok. Kan wis wayahe. Wis. Diumadu. Nyapa. Lah kowe nyapa tanganmu mau uwil-uwil kuwi ngapa? Iso ketara iki.
Ben nangis. Ben nangis dicototi dhewe. Ngene karo iling-ilingan kowe dikokon mbokmu mecahne botol lenga klentik ya lho. Cototono awakmu. Nangis, Pak. Nangis. Nangis. Nangis kok ora ning suarane to, Mas? Nangis garingan kok. Gak nganggo dudu. Nangis sok mangap. Saya tak madhep orang. Madhep ning Dik Umi kuwi lho kok ilfil. Nangis kegaringan gak nganggo dudu. Kowe nangis. Nangis kebatinan. Guyu. Edan apa kowe? Nangis. Guyu. Nangis. Guyu. Lah saiki artine sebab apa kowe nangis? Kayak niku mau, Pak. Ya ora oleh nyontoh. Ngelingi Halah. Ora oleh nyontoh. Apa nerokne kancane? Mboten sami. Ora iso, kudu beda. Ya maksudnya beda. Kudu beda. Ngelingi sebab apa kowe nangis? Ngelingi wong tuaku, Bau. Ibu. Ngelingi ibu. Ibunya apa? Ibu kawit cilik kula niku ditinggal bapak. Anak yatim. Iku mboten ditunggoni bapak kula. Kowe nangis. Ditinggal minggat bapak lho. Uripe dhewe. Dhewe. Rondo. Nggih. Uripe sengsara. Nggih. Lah saiki kok guyu. Lah ibu wis payu lho, Bah. Didemeni wong akeh. Alhamdulillah. Masa mbok dol. Mbok kok ditawani jane anak edan apa piye? Lah pripun? Buke kok malah diider-iderne. Kan seneng bande bapak akeh. Oke. Bapak akeh gak oleh gandrung karo cara nom contonan pemuda-pemudi Gemarang. Tidak hanya cinta asmara, namun cinta prestasi, cinta pembangunan, cinta RKRI. Tepuk tangan untuk Piyayi Gemarang. Oke, mundur. Lanjut, sapa sing nembang? Yo, Diajeng Chandra Mulya karo Mbak Winong dan Mbak Uun Febriandari. Oke. Tarik, Tun. Ayo. Sitoke cek nyogo pincuk. Ayo. Ayo nembang. Ayo. Chandra Mawa. Chandra Mulya. Chandra Mulya tak kene Chandra Mulya. Nah, dhuwure rasa mudhun. Jarake adoh. Didhawuhi napa? Oke. Nggih, nembang. Nama lengkap sapa iki? Pikir dhewe. Heeh. Sampean. Yo. Nggih, pun tepangaken. Nami kula Diajeng Chandra Mulya. Dalem endi? Tuban, Jawi Wetan. Tuban lele ngono. Tuban lele. Iya. Tubane endi? Rengel, buta, jenu. Oh dikerek demit. Oh, pucuk gunung berarti ini kerek nih. Pripun leh Babah? Oh ya kerek kaya ora gunung to, kerek ya. Ndak ngono lah. Lah piye leh omahmu ya ngono leh? Omong aku ya ngono, Ji. Bapakem nendi? Oh, temu kancane iki. Kowe ndek bapak ora? Ndek bapak ora? Bapakku. Bapak pengen takok bapakku. Ayo golek bareng. Apa Gimana ya? kalau kita bersama mencari Nggih. Nek khase Tuban ngoten niku, Pak. Oh iya. Bapakem. Bapakem. Kowe tak maem ngono. Lah bapakem nek ndi? Benten. Bapake omahmu iku sing nganu ya, apa? Ana watu-watune gedhi-gedhi. Ayo saurono. Heeh, Kang. Pokoke nek Tuban ki mepet apa ki pati wireng nganggo Ngalih leh. Nomor loro sapa? Sapa? Nama lengkap. Sing nomor kalih niki asmane pundi, daleme sinten? Walik. Walik. Kleru. Dipun tepangaken nami kula jangkepipun Nimas Ayu Winong Nawangse. Sapa, Mas? Nimas Ayu Winong Nawangse. Nimas Ayu. Iya. Sapa? Daleme endi? Kula saking Tulungagung. Tulungagung ngendi? Tulungagung Jawa Timur. Iya, kecamatane ngendi? Oh, nggih. Desane iki lho, desane kecamatane dadi aku nek apa kirim undangan penak. RT 2 RW 1 Dusun Gedeng Sewu Desa Pojok Kecamatan Campur Darat Kabupaten Tulungagung Jawa Timur Indonesia. Cowok pete kulino Pak Sepur itu. Iya, yang terakhir Bunda. Yang satu Mbak Sinten. Namanya siapa Tante? Akeh wong sing iki akeh sing ra kenal. Nggih ta? Nggih. Oh, nganu Siden. Kula intai mending ngono. Nyapo. Jenengan asmane sinten? Uun. Uun. Saking pundi? Kula saking mriko terus mriki.
Jawabane kok cekak meneh. Saking bali desa ngono lho Mas, aku mang dandanku ning bali desa. Maksudnya niku lho daleme pundi daleme? Ora tak gawa. Gawa kecat piye? Nyapa we nesu? Masalah. Syukur kowe. Syukur kowe. Remet lambemu. Piye? Wani iki. Enggak. Ini. Lho, cek cedak. Syukur. Cilik dawa. Lho. Cilik dawa piye? Ngomong apa to, Un? Iki lho, Cah cilik kok dawa iki lho. cilik dawa iki lho iso digeret tok. Lek renek cahe mari ngeres lho kuwi. Cilik dawa malah ngono. Napa? Nangis, nangis. Gila. Kowe iki nangis untumu sak petel-petel kok ta. Malah dipamer-pamer nih. Aku aja, Pak. Napa? Nyapa? Aja senene ya. Walemu ada cacila, dano mamah ya. Mama. Mama apa mangane rajek lho nyeluk mama. Oh gosong kok mama. Mama. Ketok kutha. Oke, Nggih. katuran nembang napa? Monggo podang kuning bertiga langsung. Wah nggih, monggo saking Kendang Mas Noval. Iya. Monggo diaturaken. Tetos. Yo diajeng sih.
Wamia Yarasi podang anggutut ati kepranan Ramanda atiku tansaya kedreng Kalanani konti kakulune sendo Om matur nuwun, Bah. Nggih, monggo kula dherekaken. Nggih, ampun kesupen tanggal 3 dosa nyuwun pangestu. Nggih, dumateng para warga Gemarang. Nggih. Ingkang gadhahi putra Sukerta, untang-anting Gedana Gedini, Sendang Kabeh Pancuran, Icir Kacang, Maesan, Cukit Dulit, Pendawi, Pendawa, Sarombo, Sarimpi. Pokoke ndek anak Sukerta nek pengin diruwat pun 12 tahun kirun ngadakan ruwatan gratis. Nggih. Mengke tanggal 19 isuk ruwatan dalunipun Ludruk Karya Budaya Mojokerto. Tanggal 30 wonten Janten Karanganyar dalangipun Ki Sena Nugroho. Syukuran dalemipun Mas Cahya Kuntati. Kalih ruwatan. Kalih. Nggih. Kono ya ruwatan. Ruwatan dampit anak kula. Oh iya. Sing ruwat mbae. Oh anu Mbah Sukron. Mbah Sukron nggih. Tanggal 26 mau wis pamit aku kon mametne Kangko. Oh mboten saged. Gak iso rawuh tanggal 26. Nggih. Mbah Sukron anu ruwatan dhewe ya. Oh ngoten. Ngruwat aku. Engko isuk ruwatan bengine Mas Sena. Nggih. Oke, mantap nggih. Nggih, nggih.